Durung ketemu jeneng kita Baladewa sing banane iki. Kula minangka dadi wakilane Guru. Napa ing dadi pecuan kita Baladewa? Mekili nek kita Narayana. Waduh. Lega asih menyang kula. Dene sampun atampi panyuwun kula. Anggen kula mangkili dhateng kadang kula Yayi Narayana. Ya. Cakra lumepas saka kendhenging langkap dadi lan patine bapakmu Boma Narakasura. Patine Boma tak tangisi 40 dina 40 bengi. Jal, kowe yen dadi aku kepiye sawarga? Kanjeng Eyang. Aturaken agenging pangapunten awit saking kutunging raos cubluking pangertos ngantos kula cumantaka wanuh-wani ngrabasing paduka Kanjeng Hyang Prabu Kresna. Ya ngosik jane kowe iki duweni gagasan kepengin ngebak peperangan ana ing Prajayawastina iki. Jane iki saka pamikirmu dhewe apa kowe diurup-urupi karo pawongan Pangsalana sawarga? Kanjeng Hyang ngaturi ketiwasan kebrongot manah kula awit dipun koroki kuping kula kalian putranipun Patih Sengkuni inggih Raden Kertiwindu. Ya kacang ora ninggal anjaran. Wong anake Sengkuni kok mbok percaya, wong anake Sengkuni kok mbok gugu omongane. Kowe wis mertobat? Sawarga inggih. Yen mangkono manunggala dadi siji kekuatan kelawan Yawastina, tata-tata kanggo wisudan Ratu Anyar si Parikesit. Karben anake Patih Sengkuni ya kuwi si Kertiwindu bakal besok ngunduh wohing pangarti. Malut kang kadrajang ing dahana wadya
sanggap kaparabon perangkang obro marakota ing iblis laknat kae kira-kira Ratu Dwarawati ilate disusuk karo nginten mau kae Sawarka yen nesu gemprang-gemprang kaya kidang ngemprong-ngemprong kaya simo barong bareng diwenehi omongan sak klimah rong klimah gogloh atine Sawarka tobat edian tenanan menapa nyerah mawon nyerah matamu nyerah piye aja mundur yen durung dadi batang no golek 1000 cara amrih ringkihe negara Yawastina lajeng kersanipun ayo melu aku ana kitung rumaksa ing
rasa sedina kaya setahun ing sakartum la azidanakum bala ing kafaratum inna adzabila sadid. Artine apa le? Sok sapa sing seneng ngunjukke rasa syukur, memprioritaskan rasa syukur, sayekti nikmating pangeran, nikmating Gusti Allah bakal ditambah marang umat sing seneng syukur mau. Oh ngono. Ha nggih. Kosok baline sok sapa sing kufur utawa ora ngakoni marang nikmating pangeran, maka umat mau bakal nampa siksa yang amat pedih. Oh ngono ya le. Nggih Mas Gareng. Maknane piye Truk kok iso kowe ngomong ngono kuwi? Maknane aku ya kuwi nengenake babagan perkara syukur, merga syukur mau tak kira wis diterapkan lawan pepundhenku ingkang winengku kinurmatan Bapak Haji Panito Sarjana Ekonomi. Oh ngono ya Le. Nggih. Kamangka wong syukur menika maneka warna tata caranipun. Contone Le, ana sing dana rasa utawa nyenengne rasane wong akeh ya ta. Dadi sedekah ki ora kudu berupa uang ning nyenengke wong liya, kuwi ya wis kelebu sedekah. Oh ngono. Nggih. Kaya bengi iki gelar kabudayan kesenian wayang kulit ditonton untuk umum karo para warga masyarakat. Heeh. Nyenengke wong akeh gawe senenge atine wong akeh iki ganjaran kagem Bapak Panito. Oh iya Le, apa meneh ya nanggap iki ya ngetokke waragat kuwi jelas hitungane ya sedekah. Kaya mangkene iki sing disenengke ora mung pelaku senine kayata dalang pengerawit bintang tamu karo sindening, uga akeh pihak-pihak sing diuntungkan. Tero panggung sound system, ayo para bakul-bakul, iki yo melu kecipratan rejeki. Oh ngono ya Le. Nggih. Miras-miras awake dhewe ngoraketke paseduluran karo tali silaturahmi. Karo para warga masyarakat kang mapan ing Candi Rejo mau Pak Kepala Desa sonten wau nggih kepareng rawuh. Matur nuwun Le. Matur nuwun. Sok sapa sing seneng jembarke tali silaturahmi bakal didawake umure dijembarke rezekine. Allahumma amin. Aya. Luar biasa. Aku yen ngobrol karo panjenengan kang winengku kinurmatan Bapak Panito iki wis paring nasihat kali damar marang aku akeh banget. Oh ngono. Heeh. Ibarate wit kae saya dhuwur, wit kae saya dhuwur wite, saya banter angine. Maknane wong ki yen saya dhuwur karire, cocok akeh. Sing bakal ganggu gawe godane ya saya akeh. Oh iya, mula kudu sing ati-ati eling lawan waspada. Ayo. Pak Panito uga siap mendukung konco-konco Astabrata dalam berkarya dimanapun dan kapanpun. Wah, matur nuwun dasare ya padha-padha putra daerah saka Laladan Nganjuk lan putra daerah alumni biyen ana ing alma materku SMA Negeri 1 Nganjuk. Ngono. Ngaturke panuwun ya, ngaturke panuwun, terima kasih yang sangat banyak ingkang sampun pitados percaya kalian Petruk sak rombongan. Cekak aose awake dhewe ndongake Le, ndongake. Semoga PT Exindo di ulang tahun ke-8, pinaringan rahayu wilujeng niskala PT Exindo 57 nggih.
lan Pak Panitus keluarga pinaringan sehat wal afiat, pinayungan keberkahan, kinemulan karaharjan. Amin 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 ya rabbal alamin. Yo nyicipi suarane kanca-kanca pesinden lan waranggana. Alam-alaman truk nggih. Mas Heru kuwi dikongkon bawa. Ha iya. Wilujeng enjing Mas Heru. Selamat pagi Mas Bagong. Iya, oke. Bawa Mardika mawon mengke sing nyekar karben Mbak Deni Jenko, kita mau dereng paring pisumbang dana swanten. Nyuwun laras napa niki? Manut mawon pelok barang nggih. Oke. Pengasih nggih monggo slindro nggih kula nggih purun. Sak mardikane. Karo Mbak Denko, ya wis sinden hebat ya an. Nyuwun barang mawon. Oh, Mas Heru ki seneng karo barang. Luar biasa. Mau sore ning apa ki ning transit wis ngancani kancane Sanggulan. Sinden anyar. Sinden anyar ya. Sangat buana. Wayu luwes. Demes. Mangga Mas Her. Nah. Kiraku Sandro. Kiraku kowe tan cidra mergo suwe tak anteni layang kina mamat ruta ngambal ambalangan teni wasuwe hangan teni rasaku Tetembangan menika nggih katur kunjuk ingkang memonitor lumantar live streaming channel YouTube nggih mugi-mugi sageta dados jampining saya karo lek-lekan truk kopine diseruput. Nggih. Monggo lanjut Mas Her. bicara krungu samaya elinga yen tak kledang lakai bocahe teko kula sambi maca WhatsApp ingkang chat menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mak Canggih.
Saya Karno dari rombongan WMC Wayang Mania Community dari Bojonegoro. Ibarat adoh-adoh nyusul nyelake waktu rene le. Dari Bojonegoro. Dari Bojonegoro mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-8 buat PT Exindo 57. Semoga Exindo semakin jaya. Semoga bus Exindo semakin berkembang. Buka bus malam akap kalau buka jalur Bojonegoro saya siap bergabung menjadi agen tiketnya. Terima kasih. Wayang Mania Community siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Masuk terus. Mbak Deni. Nggih, dalem. Monggo dipun dawahaken menapa menika. Pelok barang. Sakniki nggih. Lho, engken sesuk wis ngungkuti debok. Anu ya. Napa? Tak enteni. Oke, tak enteni ya. Yuk. Monggo Mbak Denko, tak enteni. Sesuk bablas ana ing Bajulan. Monggo sing kepareng rawuh, kepengin rawuh, Bajulan. Ayo. Lanjut.
Yuk. Oh. Yuk. Kanca-kanca wis tepat waktu jam 8 kurang wis munggah ana panggung unangan kelenengan. Tapi ya ana sing munggah terus medun neh kok le. Wis tak omongi to, ora usah meksa. Iso wong nabuh iso kurban nyuwekne beskap ora. Ora nemen ora layang. Wis. Ora apa-apa. Meng wis gupuh mau. Anu, mengke kula jaite dhewe, Pak. Kula jaite dhewe. Nah. Dilalah salin beskap, ya ta. Weh. Karepe dipeksake benike dipasang kabeh. Engko cepot netelne benik. Mengke mawi cepet kula dondomane piyambak. Layang. Rumangsaku kok. Matur nuwun. Uga awake dhewe sowan ana ing HUT Xindo rampung iki. Heeh, dilanjut tanggal 26 Agustus mapan ana ing Sugihwaras Ngluyu. Ngono. Lor parane. Karo Cak Komet Cak Dodok. Karo Mbak Manohara yen ora kleru. Le. Mah luar biasa. Ngaturke pangapunten ingkang ageng niki Dik Niken Salindri mboten saged tumut wonten angin amitit milir aku manut lumrang Banjarasari angin amitit sepi lir sepah samun
ingkang wonten madyaning wana Krendayana ya pasitran gondo mayit. Awit pasitran gondo mayit wis kondang dadya papan pengalapan jalma mara jalma mati, papane jin setan priprayangan engklek-engklek balung atandak. Parandene ana titaing Gusti ingkang mapan ana kono, patrap semedi maladi hening nenggih sang calon ratu Yawastina risang pari kesit ya sang paripurna. Teteki yoga brata mandeng pucuking grana anut marang giyawaning kekayun, kayungyun nangayati parutama kaya mati sajroning urip, urip jroning pati, liyep layape ngaluyut pindha pecating supena, sumusuping rasa jati. Jati-jatine risang pari kesit, nafsu sekawan perkawis wis biningkas amung sajuga ingkang sini dikara meminta aning ngarsaning Gusti ingkang Maha Nasa. Marmodatan mukal awit saking gentur tapane manteng semedine maweh Prabawa kanang gara-gara wonten ing kahyangan Suralaya. Satemah Sang Hyang Pramesti Guru anduta kami tuwaning dewa nenggih Bathara Narada kinen hamrebeki ungganing paripurna petrek-petrek saking kayangan. Pari kesit Jogara anggon kita pun ulun Kang Prapta paripurna. Sing dupa kumelun hening gentias angapeke kawengku sagung jajahan ing punika menawi mboten sisih pandulu kula Jawata ing sidik pangudal-udal pukulun Bathara Narada inggih sang kanika putra ingkang rawuh hanjogaraken anggenipun parikesit patrap maladi hening. Iya parikesit pun ulun ingkang sowan dene apa ta wigatine ulun ngabiyantara hanjogarake anggon kita tarak brata awit tapa bratamu wanter nganti ndadekke kayangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri mubal endute si Blegedaba ngakak galak umitir petite Sang Hyang Nagaraja agawe goreh rongeh para Hapsara miwah Hapsari yang adipukulun Pramesti Guru anduta ya kuwi kami tuwaning para dewa ya pun ulun supaya merpeki anggon kita tarak brata perlune apa? Perlune ya mung pun ulun bakal menehi kanugrahan awit jeneng kita bakal sinengkake aluhur Anyakrawati Ambau Denda dadi ratu dadi pengayomaning para kawula sak negara Yawastina makaten mbulun iya merga wong dadi ratu wong dadi pengayom momong rasane wong akeh momong atine para bebrayan agung
kuwi kudu kesinungan wahyu. Yen ora kesinungan wahyu ibarat suket godhong nyerimpeti laku, krikil watu nyandungi laku. Kanugrahan menapa ingkang badhe kula tampi? Kanugrahan yuki wujuding wahyu purbane ngrat. Purba kuwi tegese nata, ning ngrat kuwi tegese jagat. Sakwuse kanugrahan wahyu purbane ngrat kita regem. Jeneng kita parikesit anggone dadi ratu ana ing negara Yawastina, pindhane kaya ngregem jagat iki. Mula uncukna astamu semedya maneh maragake tampanana wujuding wahyu purbane ngrat. Lho nggih kula ngestakaken dawuh. Tan samarta moring suksema sinukmaya winahya ing hasepi sinimpeng telenging kalbu ing ngaturaken panuwun pukulun Bathara Narada awit kanugrahan ingkang sampun kula tampi. Ya padha-padha parikesit enggal baliya ana ing negara Yawastina, tekamu wis banget dianti-anti karo para pepundhenmu ing negara Yawastina sarta dienteni para bebrayan agung. Enggal baliya nyuwun pamit, kula uga nyuwun pamit bali makyawangan parikesit. Iki ana manungsa nitik saka busanane kaya satriya. Ana pawongan kang mapak marang aku, ngaku jenengmu sapa? Aku Dursa Subala, putu Raden Dursasana, anak Raden Dursala. Kowe sapa, Gus? Aku Raden Parikesit ya Sang Paripurna. Wela dalah kowe sing tak goleki. Duwe karep kang ngendi? Si Dursa Subala goleki marang Parikesit. Kowe calon ratu negara Yawastina, kasembadan dadi ratu ana ing negara Yawastina. Yen wis bisa nandingi Dursa Subala, apa dosa kang sarta luputku? Ora usah takon dosa kang sarta luput. Dosamu mbok gendong, luputmu mbok indit. Cekak cukupe kowe kudu mati ana tangane Dursa Subala. Yen pancen nyata prawira cobanan kasektening Parikesit. Oh, remet diadiawu kowe.
Jebol diadiamu. Samareka den mrayekno esmunira ririh eka balik titiyane Gandayani ing Kyai Semar ngendhek mayong marang lakuku sampeyan niku calon ratu sampeyan niku sampun nampi kanugrahan kudu ana bedane wong bubar nampa kanugrahan karo wong sing babar blas ora tau entuk wahyu. Niki peranakane Kurawa badhe males hukum ning nek sampean mateni sami-sami ning titah padha padaning umating pangeran apa bedane Parikesit karo wong-wongane Kurawa? Sampeyan sebaraken rasa welas kang sarta asih sampeyan gedhekne rasa pangapura sampeyan supados anggen paduka dados ratu saged gangsar saged lancar lan nyimbolaken Nalendra pimpinan ingkang tresna asih saged ngayomi prakawula Den. Sadalek Parikesit
mateni Raden Dursasubala iki Arya Wiruta anake Ratu Sindhuh Kanjeng Rama Jayajatra mbahmu mbiyen sing mateni Sudarmaku aku arep males hukum padine wong tuaku Arya Wiruta piye yen kowe arep mateni Parikesit Patenana pati uripe manungsa kuwi dudu manungsa liyane sing nyekel nanging ana panguwasaning Gusti kang murbeng dumadi pancen bener aku kuwi calon ratu kang mapan ana ing Praja Yawastina ning kuwi kabeh dudu karepe Parikesit kuwi kabeh dudu karepane si paripurna kuwi kabeh saka pirembuke para sesepuh lan para pepunden lan kabeh suarane para bebrayan agung ing negara Yawastina sing biyen ya wis biyen ayo saiki padha gedheki rasa tresna kang sartwasih yen pancen ana kaluputane pepundenku para Pandhawaku njaluk agunging samudra pangaksami nanging manungsa urip ana ing jagat padang iki kon ngrembakake rasa tresna kang sarta welas asih yen mung wales winales patine wong tuane banjur besok kapan rampunge lelakon iki senadyan kudrate pancen Kurawa sak tedhak turune kuwi cures nanging apa ora mbok pengini kowe nandur kabecikan supaya tetep langgeng nggonmu urip mapan ana ing lajering kautaman kadidene siniram toya windu sang Parikesit rumangsaku bener apa sing dadi ucapmu aku mung kebrongot jaman kepungkur lan kena urup-urupe Raden Kertiwindu sejatine manut dongeng Sudarmaku bapakku kuwi bisa lair ya saka bungkuse Raden Werkudara duk rumuhun ora ana bapakku yen ora ana Pandhawa ora bakal Sudarmaku Raden Jayadrata bisa urip ana ngalam padang tanpa ana Raden Werkudara bakal tak cupet anggonku males hukum sedane wong tuaku aku bakal manunggal dadi siji kekuatan kelawan para Pandhawa yen pancen mangkon Arya Wiruta ayo enggal nutuke laku bebarengan sowan pepunden ing Yawastina ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman manunggalan Arya Wiruta Wawata mirah ingsun prihatin waspaku ngicil tuhu dahan tanpa makan Gusti Kakang Wiratmoko kepiye Yayi wis sasangka aku wis sasangka anak Bambang Wisanggeni dene Kakang Wiratmoko anake Bambang Irawan Duk Rumuhun
aku karo Kakang Temaka ning Prajayawastina kene ora ana sedya kang liya kejaba mung goleki Kanjeng Eyang Janaka kang dina sakmengko mapan ana ing Prajayawastina ngombyongi anggone sedulure pranaan Pandhawa bakal ngadani upacara wisudan Ratu Anyar Si Parikesit enggal diupadi ana ngendi dununge Kanjeng Eyang Panengah Pandhawa Raden Janaka. Ayo Yayi. Yata laruta saking Gudha Sakura kula yen tanah mutusa sang sri iki sapa lan arep menyang endi? Aku Bambang Wisasangka, aku Wiratmaka. Aku anak Bambang Wisanggeni. Aku anake Kanjeng Rama Bambang Irawan bakal ngupadi dununge Kanjeng Eyang Panengah Pandhawa Raden Janaka. Bocah sakloron sumurupa. Raden Janaka iki ya aku iki. Waduh Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang lah kok mapan wonten mriki sumurupa kula. Aku kedarang-darang mergo aku dikuyo-kuyo karo putuku Parikesit. Parikesit arep dadi ratu, aku ditundung saka Prajayawastina. Sajake wis lali yen to aku iki eyange aku kuwi mbae. Aku dicutat kaya wrejet cacing mbuh tibaku aku arep menyang endi kingku. Aja semelang rasamu Eyang. Parikesit arep ben sing ngukum ya kuwi Wisasangka lan Wiratmaka. Mutiar kowe. Dinuta lawan Kanjeng Eyang Dwarawati kon ngupadi dom sumusuping banyu mbok menawa moganing lelakon ya kuwi moganing lelakon mbok menawa iki mengkono sing batalake Si Parikesit anggone dadi ratu. Iki ana bocah nom sapa? Aku Wisasangka. Sumedya lakumu arep mateni Parikesit ya iki sing dikarepke. Ayo endi Parikesit? Ayo endi Parikesit tanding ngono aku. Rangket kowe. Langing griya mangu mangungkung kanduhan rimang ing Parikesit wis timbul bubar saka ngendi Cah Bagus Kanjeng Eyang? Kula bibar teteki brata ngantos nampi kanugrahan saking Jawata wujudipun wahyu purbaning ngarep Bagus putuku tenan sumenya sawetara ayo enggal tata-tata kanggo wisudan ratu misuda marang jeneng sira kula Parikesit. Lho kae sapa?
ana bocah loro iki sapa? Kula wis sasangka. Kula Wiratmaka. Lho, kowe anake Bambang Wisanggeni karo anake Bambang Irawan. Lakar kados mekaten, lakar kasinggihan. Aku eyangmu Janaka. Lho. Teng margi wonten ingkang ngaku-ngaku Raden Janaka. Wah, ya kuwi sing dadi satru trubusane mungsuh. Janaka iki sejatine aku lelaranging jagat lancuring Madyapada. Nggih, nek kula nggih percaya sing niki. Nek nika wau rupane kowe ciduk dawet. Kula pitados paduka, kowe percaya aku? Nggih. Yen pancen kaya mangkono, sing satru trubusane mungsuh dom sumuruping banyu kae, ya kae wong-wong kae pranakan Kurawa sing isih urip anak Sengkuni karo anak Swatama. Kanggo nebus dosa lan kelumputan manggonmu gawe geger ana Prajaya Wastina. Cekelen menungso kae lewat lepen tempuran kang bening banyune. Nyuwun pamit Kanjeng Eyang. Kumalan si cincin golek jakone kula rame amalungi meretaken pasti kenes gagah endah ingkang pancerina mencorong bermanfaat ekrojan ayu kumandang makarya ning si cincin golek jakone kula rame amalungi makan dene wancine mas gagah endah ingkang pancerina mencorong bermanfaat ekrojan ayu kumandang makarya. Piye Arya Wiruta? Wis entuk gawe? Apa wis sida mateni Parikesit? Nyuwun sewu Raden. Owah ingkang dados manah kula. Owah piye? Kula netepaken sakniki kula badhe manunggal kekuatan kalian barisanipun para Pandhawa. Pedahipun menapa paten pinaten ingkang boten wonten rampungipun. Malah sumangga kula kanthi kula gandeng tangan paduka Raden Kertiwindu manunggal kekuatan kalian barisanipun para Pandhawa nyekseni Ratu Anyar wonten ing Prajaya Wastina. Oh, pengkhianat tak pateli kowe. Lah iki bocahe. Kok Yayi wis sasangka piye? Wis kerangket menungso-menungso dom sumureping banyu kang gawe kisruh sing gawe giduh mapanane Prajaya Wastina. Banjur iki kepiye Yayi?
arepe dikapake apa arep dipateni. Aja ngregeti wisudan ratu iki kanthi paten pinaten. Awake dhewe dadi nom-nomaning para Pandhawa kudu bisa paring patuladan. Lah banjur piye Yai? Kunjara selawase urip. Jimate kalimo sato prateng Demak Nagari anja jimatira nenggih klima sahadat prateng Surakarta Nagri Jaji matira wanggertas kandining urip Kesit ya sang paripurna Koko Prabu sampun titi mangsanipun badhe kajumenengaken wonten ing Yawastina menika. Lakar kados mekaten Yayi. Putuku bocah bagus. Pituturipun yang marang jeneng sira kurup kari kesit ya paripurna jejegna adil kang sarta rasa kamanungsan. Jejegna panembah kamanungsan rasa manunggalan musyawarah kan kekang keadilan mapan ana ing praja Yawastina iki kulup nuninggih Kanjeng Eyang mara gage enggal melu pun Eyang ndak sandangi cara ratu ngger parikesit paripurna. Ing kono wau sinandangan busana kanarendran risang parikesit ya sang paripurna pindhane Prabu Pandu Dewayana ingkang gesang malih sak sampunipun sinandangan wujudipun sandangan kanarendran surak gumuruh wadyagong bebrayan agung ingkang mapan wonten negari Yawastina nyekseni wisudan ratu anyar sang parikesit surak gumbira warga gong Ngastina parikesit ratu parikesit ratu parikesit ratu parikesit ratu. Gunjing langit kelap-kelap katon
Lirikin risang maweh gandurung ing awratan waspa Koko Prabu sareng putu kula parikesit sinandangan kanarindran kadidene Kanjeng Rama Pandhu Gesang Malih nuwun inggih pancena kadhi mekaten Yayaji parikesit bombong rasanipun yang jeneng sira bisa dadi narindra ana ing Yawastina lelakon sedalon atas ingkang becik dadya patuladan ingkang ala kagilesa anut lakuning jaman mugi-mugi Raden Parikesit anggenipun dados ratu saged ngayomi para kawula mbangun desa Natakutra Parikesit sineksenan jagat saisine jeneng sira kula bakal tak paringi tetenger Prabu Anom Parikesit Paripurna Prabu Paripurna